nuwun dereng dangu karo paduka Kakang Prabu Kresna ore paduka kula ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk Paping Durawati. Nun inggih Yai Prabu lulus Raja Sawangkala Niskala Yai sawangsulipun puja pangastawa kula mugi katur Yai Prabu Kurupati. Nggih dating pamundi kula kapundi dados jimat paribih Kakang Prabu pun kaki ora keri nggih wayah Prabu Kresna aku ngaturake pambagya panakrama muga katur marang wayah Prabing Durawati. Nun inggih Yang Penemban wilujeng Sawangkala Niskala Kang Penemban sembah kula mugi kunjuk Penemban. Iya ndak tampa banget trimaku wayah Prabu kula mboten kantun ngaturaken karaharjan rawuh Prabing Durawati. Inggih Penemban Sukalima kula tampi saben bapa ning Sukalima tak kula katur bapa. Oh inggih datang kula nampi sinuwun kula mboten kantun ngaturaken karaharjan rawuh Prabing Durawati. Inggih Paman Prabu kula tampi wilujeng sowan kula Paman sembah kula katur. Kula tampi dalah sami-sami anak Prabing Durawati. Koko Prabu saderengipun paduka rawuh kula sampun midhanget bilih paduka Kakang Prawoda menika minangka pangawak Pandhawa ingkang wigatos badhe nglesihaken perkawis janji kula dhateng para kadang Pandhawa magepokan kaliyan babagan negari Ngamarta. Syukur bagi sewu Yai dene Yai Prabu sampun pirsa babagan sowan kula menika lakar kaluhuran dawuh paduka Yai Prabu Kurupati. Ari paduka Brata Pandhawa lumantar Ngraka Ndaraka namung badhe mitrang saking keparing Yai Prabu Kurupati. Ingkang menika kula namung cemadhong ka paduka Yai Prabu Kurupati kados pundi? Kakang Prabu ngangeti bilih adi kula Pendhawa sampun tepi dhumateng swaraos perjanjen dunalika jaman dadu saha kula timbang-timbang ing raos kula Pendhawa menika dadi tiyang sanes ugi sampun kathah labur-laburipun dhumateng kula saha kula kedah rumaksa dhumateng aruming darah Barata ingkang menika kula caos kerampungan swaraos sing karampungan mugi nyeksen jagat saisinipun negari Ngamarta kula pasrahaken dhumateng adi kula Pandhawa. Mboten menika kemawon Kakang Prabu gandeng segede kathah adi kula Pandhawa ugi gadhahi wenang tumrap negari Ngastina. Pramila kejawi Ngamarta kula pasrahaken wangsul ugi adi kula Pandhawa kula paringi sesigar semangka pangwaos negari Ngastina dhumateng adi kula Pandhawa menika Prabu Durawati. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon rikin sanging sang maweh gandrung sabareng kadulu wuger moyak mayik jagat geter pater anak senu batang Dawi Prabu Kurupati mengkono bedai sang Hyang Narada. Duryudana kula wonten dawuh kula lan para kadang dewa kang padha prapta ing Praja Ngastina iki wis nekseni mungguh apa to kang sira camake iki mau nggih ya kanthi kita ngulungake Praja Ngamarta lan separing Praja Ngastina tegese Duryudana wis bisa mbendung lining Maros kang tuwa saka perang gedhe padha kadang yaiku Kurawa lan Pandhawa. Nggih Gane wis rampung kewajiban ulun minangka dadi paseksen Kresna lan Duryudana ulun mundhut pamit kondur Mahayuwangan ya mung aja nganti lali welingku nggih kabeh wae sapa kang miwiti cidra ing kono wahyune bakal sena lho nggih.
putuku nggih Kurupati lega kawaran trenyuh rasaning pun kaki bareng sira wis kepareng balekake Praja Ngamarta kepara tok wuwis paroning Praja Ngastina marang Adi Pandhawa ya nggih anak Prabu bombong raos kula nggih dene kula gadah siswa ingkang anggung mersudi dhateng kautamen buktinipun paduka anak Prabu mboten wuru dumateng gumlaring kahanan lair syukur nggih syukur pun bapak nderek bingah anak Prabu latalah ya jagat dewa Bathara saking bingahing manah kula kados badhe bengok kula menika nggih dupi kula midhanget dawuh paduka kepareng masyarakat negari Ngamarta dumateng Kang Rayi Pandhawa minangka lintunipun saparing negari Ngastina ingkang paduka paring wonten para Pandhawa menika mangke benjing-enjing anak Prabu kula suwun rawuh dhateng Mandaraka saperlu nampi hibah saparing negari Mandaraka saking kula katur putra kula Duryudana matur nuwun Bapak lang-langing driya manggu pun kanduran limang nirlena tanpa kanin wauta kaya mangkono ing mangke patih sengkuni dupi mireng dawuh Prabu Duryudana denyar semangsulaken negari Ngamarta dalah setahing Praja Ngastina marang para Pandhawa giya lumengser saking pasewakan pamite arasa nguyuh pamite arasa toyan nanging sigra manjing kedhaton swaning keng Mbok Ayu Dewi Gendari madulaken sedaya ingkang dumados ing pasewakan dasaring gaya wadul kanthi binumbonan tembung ingkang bisa manas-manah temah kagiat Dewi Gendari ingkang sampun nampi wadul sigra lumajar manjing pasewakan sarwi jeleh-jeleh Patobat anakku nggare Kurupati anakku nggare Duryudana wonten menapa Ibu teko damel kaget tintai bendapi kanthi lumajar kedhaton wonten menapa kedhaton ora napa-apa nggih mulane kula mayu manjing pendhapa iki aku mung arep takon ndang perkawis menapa Ibu apa bener menawa sira bakal mbalekake Praja Ngamarta lan separoning Praja Ngastina marang para Pandhawa Kurupati nggih kaluhuran dawuhipun Kanjeng Ibu Bini negari Ngamarta dalas paring Praja Ngastina kula paringaken dhumateng adi kula Pandhawa Ibu dasarmu apa dene kowe menehake negara marang Pandhawa iku mau dasaripun sepisan adi kula Pandhawa sampun nglampahi sedaya suraosing perjanjen duk nalika Sukandadu kaping kalih kula ngrumaosi bilih adi kula Pandhawa ugi nggadahi wenang tumrap negari Ngastina menika mila kersanipun tumut ngraosaken kamukten Ngastina lajeng separing negari kula paringaken Ibu Kurupati kowe wis genah menungsa kang lawuh marang labane wong tuwa kowe ya nggih kowe aja sok resek ya Duryudana nyalinana ingkang Ngamarta biyen wis ditotohake jroning dadu yang sing aku kalah kuwi ya kudu sing lila ora banjur ngarep-arep baline kaya ngono kuwi perkara Pandhawa padha nglakoni pakuman kuwi mau rak merga kepengin diarani wong utama Pandhawa kuwi yen wong utama tenan pedah apa kok dadak nglakoni mlebu ngalas merga ngarep-arep baline praja sing wis ditotohake lan maneh Duryudana nadyan to biyen sing dadi ratu kuwi Pandhu nang kowe kudu eling putra mbarep Ratu Ngastina biyen kuwi wong tuamu ya bapakmu kuwi ya kang Datarata kuwi perkara biyen bapakmu mau dadi ratu kuwi rak wong tuamu ning anak tetep isih duwe wenang ya nggih mesti kepiye wae aku ora yo mesti tok karo kaya ngono kuwi anakku ya ora lila ngamarta diwenehi marang para Pandhawa kakang rebut negara Ngamarta ning kudu nganggo cara kasatriyan yen ora manut tembungku iki pedha pangkur lungaku nganyetuh wae Kurupati
Ibu, ibu, ibu. Oh, ibu. Waduh, ibu. Waduh. Ibu sampun ngantos daya-daya. Parang sarantos saking sawetawis. Parang lenggah ingkang prayogi kabuca crikanipun menika ibu. Aku ora bakal slegegaman menawa kowe ora nuntut penganti karep kuku Peti. Nggih ibu. Kula sampun miring sedayahipun Kanjeng Ibu. Ingkang menika kula namung nderek parapatu Kanjeng Ibu. Yen menawa keduga jabel tembungmu marang Prabu Kresna iki mau. Nggih, sagah Kanjeng Ibu. Kadang padha ranten becik. Besok amendemo baris. Baris kang prayitna yuwa saranta wonging Dwarawati. Anakku nggir Duryudana. Syukur bagi sewu diri sira klub isih gelem ngrungokke marang dawuhku Kurupati. Tegese kuwi sing abot ibu budi nimbang wong liya nggir Duryudana. Menapa kula edan ketali buta badhe awrat dhateng tiyang sanes timbang ibu kula ingkang lairaken kula. Lah iki kedah ngaten, Nger, kedah ngaten. Kedahemu tembung sedumuk bathuk senyari bumi lho, Nger. Sedumuk mangka bathuk senyari mangka bumi kudu dilabuhi tatah nyawa ta, Nger, Nger. Duryudana, Kula wonten dawuh. kan wis nuruti sing dadi karepku. Wis mangsa bodho ya, Nger. Kabeh tak percayake marang sira kula. Pun ibu bali manjing daton Kurupati. Yai Prabu Duryudana, sepinten bombong gembiraning manah kula dene paduka Yai Prabu sampun kepareng mangsulaken negari Ngamarta tuwun saestu maringaken sigar semangka negari ngasti dhateng adi kula Pandhawa. Tatra Yai Prabu Kurupati saged ngurungaken dhumateng perang kadang sami kadang. Inggih menika Yai, supados pun kakang wonten tandha bukti bilih kula sampun suwanyai Prabu Kurupati saha paduka sampun kepareng peparing negari Ngamarta tuwin saking negari Ngastina. Kula suwun kepareng Yai Prabu tapak asma wonten ing serat ingkang sampun kula cawisaken menika Yai. Monggo. Kepareng paduka tapak asma Yai sampun kula cawisaken seratipun. Layang napa niku? Layang napa? Serat kekancingan tumrap kangge paduka ngliraken negari Ngamarta Yai. Sadenipun dipun tapak asmani langkung prayogi dipun wasur miyen Yai. Sing kandha nglirake Ngamarta teng Pandhawa niku sinten? Kala wau paduka sampun dawuh piyambak. Semirikaken lho Yai. Niku ora wau. Wau pun benten kalih sakniki. Namun ora dereng dangu to Yai. Waktu niku melampaui cepet. Pikirane tiyang niku cokor manggilingan. Lak lajeng kersa paduka dados pundi Yai? Sampeyan mang bali. Mang mulih. Mang kandhake Pandhawa. Kula mboten badhe menehke Ngamarta napa mulih. Sigar praja ngastina dhateng Pandhawa. Pandhawa kena ngrebut Ngamarta saking tangan kula menawi sampun saged nglangkai kandha kula. Kurupati, wah, lah kok ngono tembungmu Duryudana? Sira iku Narendra kanggo tepa tuladha. Lah kok rembugmu kaya wong ora weruh tata krama Sing tak adepi kuwi sapa? Kabeh padha nekseni ucapmu.
yen sira bakal baleki praja Ngamarta marang Pandhawa kok terus oleh dalede kaya ngono iki piye mongko sing nekseni ora mung menungso pukulun Bathara Narada sak kadange dewa pisan uga padha melu nekseni luweh-luweh tembungmu mau uga diseni dening batinmu dhewe Duryudana lah kok kepenak temen olehmu ngapusi karo batinmu kuwi he Gurupati mlaya raneh yen para andhane ya doh ngenteng yang sumpah jabatane dhewe-dhewe lah wong ratune ya mentolo ndilat idune dhewe kaya ngono kok piye kok ketok temen nek ora wedi karo welaking Gusti alah Gusti iki nggone ngendi kuwi nek kaya war-wara dhewe kae Gusti iki nggon ngendi kane ya bola bali patih iki nek mental bangsat ya ndelalah karo pangeran kok ora percaya engko nek digawe kaku kupingmu ya rasakno wong iso turu miring kowe Gurupati aku isin nyumur pipatratmu kang kaya ngono kuwi lho aku bali wae kula nderek penemban monggo to Yai kula suwun paduka tetepna tembung sabda Pandhita Ratu lho Yai Narendra paring dawuh menika mboten kenging wola-wali alah sing kandha ki sapa kuwi nyatane aku ya tau weruh nggon layang kekancingan kaya nyebutke jikalau kelak ada kekeliruan akan diadakan pembetulan yang semestinya ngono kok Kakang Kresna kula niki ratu sanes kernet ratu nek dawuh mboten kenging bulan baleni yen nganti sampean mboten ndang boleh sida kelakonan ning wong tuwa diajar bocah tansah marep pamoring suksma sinuk maya winah ya ing asepi sinimpeng tolong ing kalbu pambukaning warana wau to kaya mangkono dupi Sang Kresna miring ucaping Gurupati nggih nyusmu hangancam sigra Prabu Kresna matak mantram sakti sakala Prabu Duryudana kaya digegira dening Prabu Kresna ketitik Prabu Gurupati rumangsa weruh wujuding Werkudara cacah 1000 kang wis sampek mandi ganda katon ngaglah ing tengening Prabu Kresna ing sisih kiwaning Sang Kresna weruh wujuding Janaka cacah 1000 uga wis miranti gegamane kekalihe kaya rasa mrewasa marang Sang Gurupati wauta sareng Prabu Duryudana wuninga gegawaraning Sang Bima Saradyan Janaka sakala brol bonang riwe medhas saking sela-selaning wulu pucet buayane lolos bayi wetote dadi dalah kelenggak saking dampar Prabu Gurupati geger wong saisining pendhapa ya tumandang sareng ngangkat Sang Duryudana Ayo mundur. Wah, ya salah.
kita paman Prabu Salya. Nun kula nggih wonten dawuh anak Prabu. Kula badhe nderek pitaken paman. Ndawuh bab menapa? Menapa ngestina ngriki wonten pernatan ninggal paman? Pernatan ing kados pundi to nggih? Menika lho paman. Nampi tamu wonten pendhapi kok dipun sambi lumah-lumah kados pundi paman? Hanadalah. Mila ratunipun ngantos kelumah menika wau. Margi tamunipun inggih ngedapi-dapi kok nggih. Ngedapi-dapi pripun? Prabu Duryudana dipun segahi sulapan kaliyan tamunipun kala wau. Sulapan menapa to, Paman? Walah dadak kikip. Kados to sisih kanan paduka wonten gegambaran Werkudara cacah 1000. Tur mandigoda rujak kula sedaya. Lajeng sisih kiring paduka wonten gegambaran Janaka 1000 sampat sak jemparingipun. Wah, hebat tenan ratu iki. Ya wong Kurupati niku ratu jirih kok nggih. Dipun sulapan kados ngaten. Ha nggih. Mesti geblakipun to nggih. Wah. Werkudara kok 1000 ki. Wah. Regane pira wae iki? Mongko Werkudara Pradan iki 500 saurarane ping 1000. Waduh duh. Janaka 1000 nggawa jemparing kabeh. Mongko janakane iki wayang lawas kabeh iki wah regane saya dhuwur. Wah, sugih tenan. Pancen gemeske tenan kok piyai siji iki. Ratu pinter, wasis, waskita, entengan, blobo, tur bojone liwat kok siji lah iki. Waduh. Upama aku isih duwe anak wedok ngono dipundhut garwa tak lungkih tak aturke piyai kok saya mundhak yuswa kok malah saya ketok kebagusane. Wah gek ngruwat mau aku jan wah rumangsa ering aku nonton saka kadohan kok ijik ketok sumulnu pesemone sumulnar cahyane. Wah bejane garwane sing ana dalem sampun keparang kendhanginipun ngalembono kula paman. Mangke kula mindhak kagengan mestaka lho paman. Kula ramu matur witing klapa saklegunipun kok nggih. Paman Prabu wonten dawuh. Ketingalipun wangkal penggalipun Prabu Kurupati. Katitik piyambakipun tetep ngukui negari Ngamarta paman. Mila leres dawuhipun para pinter kok nggih. Yen watuk menika saged dipun jampeni nanging menawi watak menika saged dipun sirna menawi boten saring kaliyan ingkang nyandang iki boten saged lha kedah sareng kaliyan ingkang nyandang. Oh ngaten nggih gentos kula badhe nyuwun pirsa nggih. Napa paman? Dinten kenging berwujudu menika mangke dados napa boten nggih. Menawi bab perkara menika dados napa mboten kula mboten napa paman. Tiyang Bratayuda menika sanes perkawis kula lho paman. Oh, mboten pirsa to. Inggih mboten ngertos. Lah inggih sampun. Wong ora ngerti dikapake. Anu nuwun sewu nggih. Nderek pitaken malih menapa kula kok nate mireng tembung sura kaliyan asura menika destinipun to nggih. Ingkang sampun nate kula waos wonten ing pustaka Kawijarwa tembung sura kaliyan asura menika werdinipun watak angkara kaliyan watak suci. Mongko watak sura kaliyan asura menika salaminipun mboten saged momor mesti congkrahipun paman. Oh, ngaten. Inggih. Menika salaminipun, inggih salaminipun paman.
lajeng saiki pemanggih paduka Kurawa kaliyan Pandhawa menika ingkang angkara sinten ingkang suci sinten nggih sampun cetha jagat nekseni ingkang angkara murka menika Kurawa awit piyambakipun ngukui ingkang sanes darbekipun kosok wangsulipun Pandhawa ingkang dados pengawak dewaning adil purun boten purun mesti tumandang nyirnakaken watak angkara menika Paman Prabu lah ingkang sampun-sampun watak angkara kaliyan watak suci menika mimpang pundi nggih lah inggih mimpang ingkang watak suci to Paman Paman Prabu sampun pirsa piyambak sejarahipun Ratu Prabu Rama ingkang saged mejahi dosa muka arti watak angkara murka ning mesti perangipun iya watak angkara nyusun mesti perangipun lah yen mesti perangipun to Paman lah nek ngono tegese Bharatayuda iki sida dadi terus mesti menang Pandhawa to nggih to wah dalah digaweke jeglongan awak iki mang wah nganti ora krasa oh alah nggih lah wong kene iki nggon welut mau didoli udet ya apa ya ora kleru iki to Anak Prabu inggih Anak Prabu nuwun kula Paman menawi tela Bharatayuda saestu kelampan mboten langkung pun bapa namung nyuwun titip dumateng paduka Anak Prabu mangsa bara nganggen paduka mayungi dhumateng rayi paduka Pandhawa mulih rahayu ing slaminipun nggih inggih Paman kula nyuwun tambahing pangestu inggih Paman daya mili pangestu kula nggih dalu kula tahajutaken Anak Prabu saha boten kesupen kula nyuwun titip keponakan kula kalih pun kembar nggih mangsa bara nganggen paduka ngayomi nggih nika lari lolo kok nggih sampun boten tinenggan Rama tuwin ibunipun inggih labet saking lelabuhanipun Yayi Kunti anak kula sedaya saged gesang sepriki menika nggih kula nyuwun titip nggih nun inggih Paman kula sagaya dhewe Paman Prabu Salya kepareng kula enggal nyuwun pamit Paman kula niki daya kok dipamiti to nggih kula niki nggih daya boten-boten paduka oh inggih tamu inggih kula niki mung mara tuwa kula niki mertamu to nggih sampun monggo nggih sewang-sewangan Anak Prabu titip pangestu kula kagem anak kula Pandhawa saha taklim kula kangge kadang kaya Yayi Kunti tali brata Anak Prabu pun kula aturaken Paman Prabu monggo sewang-sewangan Anak Prabu kadang padha waranten becik besok hamendemo bares kang payitno wong yo saranta wong ing Dwarawati tinumpes panik awak Pandhawa Nora wurung dadi mungsuh anakku nggih Kartomarma wonten timbalan Paman Patih kowe ngerti dhewe Prabu Kresna ngrimuk marang Ngraka supaya gelem balik ki Praja Ngamarta marang Pandhawa lho niki mongko Ngraka ora kersa ngulungke Praja Ngamarta nek Pandhawa wis bisa ngasorake Kurawa ingkang mangkono Kartomarma kadangmu padha waranden becik kinten padha amendem baris
nanging sing prayitna ngati-ati ya nggih aja saranta yen sekirane wis lena Prabu Kresna tumuli keroyoken tumpes bebarengan sapak wis genah yen dheweke iku pengawak pendho kang loro dadi mungsuh karo Marma lho inggih sendika paman wis ingkang tindakna karo Marma para Kurawa, ayo ngeroyok Kresna para Kurawa, ayo. Acor, ayo, keroyok, ayo, mati kowe Kresna, kowe mati Kresna. Ayo mati kowe. Lah dadi jelantah kowe ayo mati kowe. Lakon dikeroyok ora iso obah kowe Kresna. Mati. Wis mulih dadi bangkit, dadi kuwondo, para Kurawa. Yen sekirane isih ana sing keri durung ngeroyok aku, mara tak enteni. Aja ana sing kesisa. Yen perlu wong sak mestina kongkon ngeroyok Kresna. Bir jajanan. Lho, Mas. Uluku kok mengkarek yen ning awake iki, Dir. Wah, nggih, Man. Niki jantung kula kenyute kok saya cepet niku, Man. Lah, kok saya kendo niku nyekel piteki. Bumi goncang-gancing langit kelap-kelap katon. Lerkin sanging sang maweh kandrung sabarang kapulung ukir moyak mayek wauta kaya mengkono wis datang ketingah hangganing Sang Kresna labet kinroyok dening para Kurawa wis nyetapis tamunten ingkang sisa kula nggih ngeroyok Sang Kresna sigra Prabu Kresna hanguyak menang rikma minangka cihna danya Triwikrama dadak sakala ical wujuding Sang Prabu Kresna temah babar yaksa gembira sak gunung, telung gunung, pitung gunung jleg dadi bala srewu sigra kiprah ngipataken kasamyan ngurbet temah bubar pating balesar para Kurawa sami salang tunjang nggih lumajar mbok putus para Kakang. Yaksa Trura kagiri-giri genyolir Prabu Tlabang kawagar manguwuh mungsuh hamin polawan
Jaya jagat dewa Bathara jebul Kurawa wis padha niat bakal mateni aku. Oh, Prabu Duryudana, ratu kang ora weruh ing tata krama. Kowe tanpa pitung wangkaling watakmu bisa mahanani perang gedhe. Monggo yen kelakon dadi perangan, para kawula cilik sing ora ngerti apa-apa kepara bakal kena ngaradan. Sing dadi jalaran kuwi merga padha rebutan kamukten. Wah, tinimbang Nuha iki banjir getih padha kadang. Lu tak gaglak negara Sina iki. Wah! Senggel kresna aja daya-daya remangan karo negara iki. Racuten bromantiamu ya, Ngger. Yang nanti kita sidang nguntal marang Praja Ngastina, padha karo kita nduwa marang jangkaning jagat lho, Ngger. Moka yang to kita ora nyemurumpi marang jangkaning jagat mau. Upama bodho kresnane ya ora bakal bodho Wisnune lho, Ngger. Gelem ora gelem sing jeneng perang Bratayuda Jaya Binangun kuwi kudu kaleksanan kok, Ngger. Sabab apa? Kejaba kuwi perang suci, isine Bratayuda mono wong kang mutangake bakal nagih, wong sing utang kudu enggal nyaur. Kuwi mbuh maneh, Ngger. Ing kono dadi papaning wong kang ngluwari punagi utawa nadar. Mula yen nganti kok urunke Bratayuda mau, wah, mendah kaya ngapa panjrite kang padha arep nagih lan sing arep ngluwari punagi mau Kresna kudu oleh, Ngger. Waduh, Bekulun. Pukulun mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten dening ngantos kula supaya ngrodok sina Pukulun. Ya ora dadi apa-apa, tujune kak ulun rawuh iki mau. Upama ora ya entek istilah iki mau, Ngger. Lho nggih. Malah kita kula tumuli bali marang Praja Wirata ya, Ngger. Gelem ora gelem Pandhawa kudu samapta ngayahi jejibang luhur dharma suci iki, Ngger Kresna. Nun nggih Pukulun. Mboten langkung kula nyuwun tambahing pangestu. Mugi-mugi kula kuwi momong para Pandhawa Pukulun. Jaya Wijaya Jayanti kaki.